Sebab saat niki niku Pak Bu, pancen wektune wayahe. Anak-anak kula jenengan saya iki cekelana handphone. Dipingin ana swarga ya ora pengin. Diwedeni neraka ya ora wedi. Leres apa mboten? Uang keris ngetut cekel handphone SMS-an. Wah, ya Allah dindang bae, Nduk. Le, teko kendel mau ya Allah. Sebab apa? Buru seneng. Mula wong tua yang harus hakul walidi alal walid, kewajibane wong tua nang anak kuwi aja nganti luntur. Anak aja nganti ucul, ora iso ngaji, ora iso ngibadah, wong tua ajur. Nek ahli ngaji, ahli ngibadah anake kaya almarhumah Simbah Kiai Al-Ghazali. Insya Allah paringi tentrem ayem damai sejahtera bahagia. Sejahtera ki apa to? Sinajan to dina-dina madange meng karo empal sapi, ning pikirane ayem. Timbang madang karo gudeg gori, pikirane kemprungsung. Cah nom rak ngono ki to? Cocok, oke mesti ngono. Nek wong tua ora ngono Mbah Kiai ngono. Lah piye to Mbah, timbang madang karo pelo ati menggawe ati rekoso wae mongsor ati. Luwih becik madang karo jangan terong pikirane mak. Madang karo jangan lompong pikirane mak. Long kuwi nek wong tua dhisik ilate rada salah. Kalau senengnya kok jangan lompong, roh jangan terong, oh, marai lemes. Apa kok? Iki bapak ibu ga. Walang tahan samban nalladina kutilu bisa bilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzakun. Mbah Ghazali kuwi pada hakikatnya ora mati pet kelampet ning urip nang ngarsane Gusti Allah. Rezekine apa? Saat panjenengan qiraatil Quran, saat panjenengan zikir tahlil, dateng ahli kubur iku dawuh Rasul, yarfaul a'dab. Arep ngangkat pira-pira keluputan. Bidu'ail ahya. Sebab donga-dongane ahli donya sing sedo padha urip ngene iki alhamdulillah. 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 Oh ya Allah, mula nek wong atine resik kaya jenengan kabeh, Bu. Nek atine resik wong kuwi oleh taufik. Taufik hidayah pitulungan saking Allah. Mula nek wong atine resik Gusti Allah ngekei patang perkara kebagusan. Siji tak hitung ke. Nggih. Deleng-eleng siji. Wong nek atine resik kapan donga pasti diijabahi dawuh Kanjeng Nabi, man ruziqad du'a lam yuhram lil ijabah. Nek gondongo ora ana sing ra diijabahi, kabeh diijabahi dening Gusti Allah. Ping pindho. Nek wis dongane diijabahi, okeh syukure nang Gusti Allah. Lam yuhram lil mazidah. Gusti Allah ora arep ngalang-alangi le nambahi kenikmatan dateng wong sing syukure akeh kaya panjenengan saya Allahumma. Nek wis ngono kelingan dosa lupute muhasabah. Zikru dzunubil madiyah. Kelingan dosa sing wis kelakon. Njur perbanyak istighfar. Napa Bu? Istighfar. Astaghfirullah rabbal baraya. Istighfar muni kabeh niki. Astaghfirullah minal khotoya, Rabbi zidni ilman nafi'a
wawafiqni amalan sholiha amalan maqbuna. Yo, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wawafiqni amalan sholiha amalan maqbuna. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wawafiqni amalan sholiha amalan maqbuna. Mugi panjenengan ridho dhateng ingkang sami pengajian, pinaringana mulya ridhaning pangeran awit donya ngantos akhir zaman, ngantos akhir zaman. Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wawafiqni amalan sholiha Bapak Ibu sedaya. Mbah Ghazali almarhum niku sakniki mustarih. Mustarih niku artine istirahat. Sebab napa? Wacake Quran. Farihina bima antahumullahu min fadli wa yastambashiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim allakhawfun alaihim walahum yahzanun. Ora khawatir de generasi-generasi anak putu kaya ngene iki ahli ibadah ahli ngaji makmurake panggonan ibadah rijalun latul hihim tijarah ora meng do blereng karo bondo donya insyaallah hasil maqasidana tujuan tercapai saidun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Allahumma wong nek mandi dungane syukur ndadekake tambah nikmate njur njaluk ngapura di ngapura dosane isih ana siji ruziqat taubah lam yuhram lil qabul. Nek akeh taubate Gusti Allah ora bakal nolak kabeh ditampa taubatan abdi selagi ne lam yughir sadurunge tekan tenggorokan kelokor-kelokor. Allahumma lah nek wis kaya ngono awak dhewe garek ndek penyuwun apa nyuwun sing terakhir wong kina azab benar didohke sangka geni neraka cap dongane gek mandi-mandine sebab atine dorsek kabeh. Allahumma Allahumma
Kanjeng Nabi dawuh, innamal a'malul ahya. Sak temene ngamal lakune wong-wong sing do urip nang alam donya niki, nang napa rejo niki, tuk rontu ala ansairihim wa ambaihim minal amwat. Dipersani Mbah Ghazali sangka ngalam kubur. Kapan panjenengan tok do apik lakune fahamidullah. Wong mati fahamidullah, muji-muji nang Gusti Allah. Wastabasyaru, ora do semelang, rada khawatir, bungah-bungah nyawang anak putu do ngaji lan do ngibadah. Insyaallah uripe barokah. Apa? Barokah niku ra ketok disawang, ning iso dirasake. Sepiro to barokah ku apa padha gudang ora ngerti, apa dokter ora ngerti, padha mi ora ngerti, padha pari ora ngerti. Ning barokah ki nang ati kene iki uripe tentrem. Nek wong kulon kono sing diwakili grup kasiman iki do muni wahai Tuhanku, berkahilah tanah airku, tumpah darahku, nopo rejoku, nopo wetanku, kelahiranku, oh wahai Tuhan, berkahilah ya Rabbi bar. Ya Rabbi bar, wahai diriku asli, oh Nabi, diriku asli, ya Rabbi bar, wahai diwacake ya Rabbi barik, ndur ditabui grup-grup musik. Mbah Al-Ghazali, Mbah Ghazali tetep terus Mbah Qasim, terus Mas Ali ngono kuwi. Sing sampean tak ora ngerti to? Nek ngerti Mbah Ghazali dina iki terus Mbah Ali, terus Mbah Qasim ngono, ning jenengan ora krungu. Sebab nang kono dong kitab Hiyanatut Thalibin dawuhaken, ya Ali ya Aqrabani,
lestarek nong eneki ahliku, anak putuku, kerabat sedulurku, sok tahun ngarep ngundang ngombah kose maneh. Ya Allah, karepku gitu. Ya akram bani, anak-anakku, sing do cedak karo aku, aja nganti pedot-pedot len selameti aku. Le haulan taunan saben taun kaya ngene iki ya Allah. Saking senenge mustarih farikhina bima atahumullahu min fadli. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ. Mbah Ghazali kuwi istabsirun seneng-seneng. Bungah-bungah ditekani wong 2000 luweh kaya ngene iki ya Allah. Kula niki wingenane ngaos nang Kalimantan Tengah mriku. Ana 3 mene iki. Dadi sing ngaji antarane 8000 tekan 9000. Wong Jawa kabeh aku tiwas nggo sepatu tak semir nganti laler wae arep mencok kangilan. Tibake nang kono sing tak nggo ya sarung meneh, malah sandalan meneh. Aku gayane bahasa Indonesia, Mbah Kiai basa Jawa mawon malah ngono. Ya Allah, tibake wong Jawa nang Kalimantan Tengah. Lah kok luwih saka 8000 sing nang kono. Liyane njur kaya ngendi? Nang Pekanbaru nang kono. Kula niku ngaos teng mriku. Walah sedulur kabeh Jawa meneh nek 6000 ya luweh niku nang daerah Tran ya Allah. Tibake kono kene nek isih do semangat ngaji ngene iki insyaallah panjenengan arep di yarfaul adab tekan dosane diangkat dening Allah, diilangi dadi wong sing suci bersih kabeh Allahumma. Oh niki Mbah Ghazali sakmono sik sok ndak rangi ngundang meneh jam 4 kok gitu. Saiki tak nerangke Isra Mikraj ra ketung 2 jam. 2 jam iki maksude kula wis tekan ngomah meneh ngono. Pemangsane nggo bengi ra kanggo apa? Iki wis pindahan Kombora Budur ora Bali jajal. Kula nang kono transit mangan arem-arem loro jajal. Rasah madang mas, aku rasah nang jero mlebu kene wae nggon sing silir, won sing didep warem-warem tak sikat ya des-des. Nyatane tekan kene sesuk golek leng dhewe nang kono. Ya Allah, barokai Isra Mi'raj, barokai haul insyaallah marakake ndadekake makmur kabeh Allahumma. Apa ta Isra niku? Niki dina pas tanggal 27 Rajab. Nek ora barokahe Mbah Ghazali, jenengan ki njaluk kula ki angel. Apa rumangsane kiai kaya kula nono manung cangkeme banter ronorene takon grup selawat iki. Mbah Kosim anggere dikon ping 5 ono agek iso pisan. Niku wis ancang-ancange sing rada lumayan. Aku lono ora nolak, mbok saiki dijak engko bengi mangkat rapopo. Asal wektu ra gebrik barengan liyane ning tak kabari. Rejep kalih ruah iki isih ana nek ming 70 nggon kurang siti. Iki njaluk kuliah subuh 28 dina. Iki mengko halal bihalal wis ana ra ketung 20 panggonan. Ya Allah, barokah Mbah Ghazali, barokah kiai-kiai. Kula niki jane ra pinter apa-apa. Kula ngaji nang gone susu anong gentan kalih Mas Barok, kalih Mbah Kiai Anis, kalih Mbah Gopur niku Mbah, Gopur niku adine men kancane kula. Biasit niku wong Kudus kono kancane kula. Kaya tentara contoh. Kula ceramah nang Aceh 3 sasi. Aceh ki angel dikandani ditembak ora wedi, pateni ora gumun. Akhire golekke penceramah 3 sasi kula nang Aceh. Bali saka 3 sasi niku sesuk sasi sesuk medun kabeh sing gam-gam kabeh do menyerah. Wong-wong ngerti ngaji kok digawani bedhil ra gumun, diayatke Quran. Wong sing nang gone apa niku tahanan-tahanan goleki kula kabeh. Kurang kuli jenggote sakmene sakmene kuwi mongko do kepengin nyanyi.
munggah, Pak Ustadz, saya sudah lama dekam di penjara, di buah-buahnya pengusian. Mbok saya kita nyumbang lagu. Mau nyumbang lagu apa toh mbah? Saya pengen lagu yang sangat lama sekali tak dambakan. Apa toh? Hamawiyah mis-mis. Pak Lurah mesti iso nek Hamawiyah. Wong kuwi tingkatan-tingkatan sepuh. Baladiyah mis-mis. Hamawiyah mis-mis, baladiyah mis-mis, Aidul bismah, zaharin bismah, fadam dirna, mis-mis-mis, hamawi, hamawi, hamawiyah mis-mis. Iki mesti, walah pokoknya lagu apa mawan, yo! Hamawiyah mis-mis, baladiyah mis-mis, hamawiyah mis-mis, baladiyah mis-mis, hamawiyah mis-mis, baladiyah mis-mis, Aidul tentara-tentara polisi iki ora oleh, Pak. Ngarep ku kula ngaji dikawal polisi 100, mburi tentara 50. Ora kaya kene, kene ping ana loro, kono loro, bar bidang rono. Bansere taitu rono rene. Ben kula kene iki dijogo, panggung dijogo. Wah, ya Allah. Kula sing ceramah 3 sasi tekan Sabang kono, ya Allah. Medun kula bali gek sesasi. Rakyat Indonesia menyatakan grup Aceh bersatu bergabung dengan kita semua. Indonesia tanah airku, terus no dewe aku wis lali urute. Wah, ya Allah. Indonesia merdeka tenanan, ya Allah. Niki lah Isra'e Kanjeng Nabi ini perjalanan saka Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mulan dindine ana Quran diawali subhana sabbaha yusabbihu sabbihis lan sak teruse. Di dalam Quran itu makna dan artinya sungguh hebat dan luar biasa, ya Allah, termasuk Isra' Mi'raj-e Kanjeng Nabi. Perjalanan ning sak wengi maghrib dadi imam Masjidil Haram, subuh wis ngimami meneh. Lah kok iso kaya ngono? Tempuh Masjidil Haram teng Masjidil Aqsa nganggo senia, sing senia api, sing nganggo pajero sekalipun niku 3 dina ra teko. Bayangno kaya ngono. Ning Kanjeng Nabi nang tengah wengi ya diadang swara
nong talingan tengen Muhammad, Muhammad, Muhammad. Kanjeng Nabi mboten jawab, mboten kendel, mboten oleh. Kok talingan kiwo, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Ora mampir, ora jawab, ora oleh. Diadang nong tengah jalan. Sing adang wong wadon cantik widodari kos warga. Ngono kuwi Muhammad mampir tengah wengi Kanjeng Nabi mboten kendel. Wah ya Allah. Bayangno nek sing nggawa acara dina iki. Jenenge sapa Mas? Mas Tris umpamane. Wayah bengi jam 1 sepi. Lah kok ana Mas Tris liwat. Mas Tris mampir. Kira-kira mampir apa mboten? Waduh. Mboten. Mampir jo ngono. Hah? Mboten nang siji meng bojone sampean tok sing ora. Liyane kok muni mampir kok. Iki ora Mbah Tris, umpama saiki Mbah Kosim. Nah, ngati-ati nek jawab. Soale gek ketemu pisan. Iki iso nyepetke nang kuburan. Bet mati tentara kok. Iki nyepetake nang rumah sakit tur opna mong ana cincine. Iki akeh iki setahun dhisik arep dituku 3 juta, aku ra oleh saiki 30.000 ra nang gelem. Mlorot akeh entek tak lorot-lorot. Sampeyan yo sok mlorot akeh to? Umpama saiki sing bener le jawab Mbah Kosim sing diampirake. Mbah Kosim mampir iki ndelokke. Kira-kira mampir apa mboten? Wah! Kok malah toto-toto le aku mampir semangat men. Aku ki diundang rene di syuting ki meng arep diwirang-wirangke nang panggung ngono ki, Pak. Karo tangga dhewe kok do tegel men kaya ngono. Ora mampir kok mubazir. Oh? Nek mampir apa ora mikir pundak ana serban semampir. Lah nek mampir wis rada. Ya Allah. Ndek tangga kok jahate kaya ngono. Ngunekake Mbah Kiai kok kentir jajal. Wah, nek ora nobor jong wis tak tinggal bali iki. Wah ya Allah. Bun, rapopo mampir-mampir lumayan. Kokono mampir kene niki. Ra'aitu Lailatul Mi'raj. Saat Kanjeng Nabi Mi'raj mirsani ana wong sing diparingi nyelawang. Kok ngono Kanjeng Nabi bengawan kimpiar-kimpiar banyune kaya senjaya mata aire. Ora lali kok aku nangger poso arep poso kedo padusan werono kok apal adine kula kecemplung gejeduk bathuke lah saiki wis dadi tentara. Ya Allah tak dusi nang senjaya. Kaya ngono ki Pak Buse. Nyawang bengawan sing banyune putihe ngungkuli pohan susu wangine ngungkuli kasturi anyese ngungkuli banyu es kaya niki ning wis panas meneh iki mau anyes dasar wis entek rajogi. Pokoke anggere rajogi lek tak dongani nek dijoki ra ketung 10 menit tak tambahi. Ngono kuwi disawang harum legine ngungkuli maju. Kanjeng Nabi takon niku napa ya Jibril bengawan kok indahe kaya ngono. Iki dudu bengawan Solo utu bengawan Rajab niku ya Rasul. Kanggo sinten Jibril? Kangge umat panjenengan sing do ngekeh-kehke selawat dhateng panjenengan uli nangkung nang wulan Rajab iki. Syahrullah sasine Gusti Allah kok mulyaake nyebut asmane Kanjeng Nabi. Insyaallah arep diparingi unjukan sangka bengawan Rajab. Sapa wonge ngunjuk sangka bengawan Rajab kuwi sak
teleguan ning cintek dadi ora ana teguane niku iki tekan ajeng napa kok kaya swarga nggih sapa wonge ngunjuk sangka telaga Rajab kuwi sak cek jumblek tekan hisab akhir ora bakal ngelak sak lawasi Allahumma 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 maca selawat sing sak akeh-akehe Allahumma magadi dadi swara niki nang mic magang diri akan bil ala magang diri suarane kula pancen lumayan nggih Bu nggih korik sangka susukan murite al Mbah Zen Semarang Mas Hadik niku koncone kula. Kowe ne salah tiga akeh sing do ngaji amben minggu nang kauman. Ora kanggu kalih kula gorene gara-gara maca